Miturut pangandikanipun Purwinasis menggah sok sinten oke mawon ingkang badhe kagungan kersa menika dipun purwakani kanthi pasang beketipe pralambang caos pengayoman kagem para tamu ingkang sampun sami rawuh menawi jawah boten kejawahan menawi benter ugi boten kebenteren menika Tarub menika ron klopo ingkang dipun anyam lan ugi lumantar kan kayai Tarub menika nyuwun panyunan kansanipun Gusti mugi sedayanipun saking para Matius sananipun tata cara ngantos dumugi sak penginggil wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa kalajengaken bikak blongsong murwakani anggenipun kagungan kersa Bapak Joko Widodo sekalian Ibu Iriana kabikak ketinggal sak mangke tuwan pisang rojo menika pralambang bilih pengantin menika pindhanipun kadhetine rojo kalian putri Saari sak sampunipun bikak blongsong tuwan jangkepi wontenipun tuwan wontenipun pantun sawuli kanthi panyuwun supados Mas Kaisang pangarep sekalian mangke Mbak Irina Sofia Kutono anggenipun mangun bali griya menika mboten badhe ketelasan buku dados jangkepipun pasang berketipe menika iyup-iyup kagem para tamu bikak blongsong tuwan menika mertandani murwakani anggenipun kagungan kersa lan jangkepi wontenipun tuwan wonten pantun sewuli menika panyuwunipun ngasanipun Gusti ingkang Maha Agung Bapak Joko Widodo sekalian mugi-mugi Mas Kaisang sekalian anggenipun mangun bali griya mboten badhe ketelasan buku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Ibu ingkang kula pekteni saha kula tresnani ing wangi enjang punika dalem nyuwun tresnani ing wanci enjang punika dalem nyuwun pangapunten saha nyuwun donga pangestu dalem badhe anglampah gesang bebrayan daup kalian calon sisihan ingkang dalem tresnani Roro Erina Sofia Gudono. Bapak saha Ibu kula suwun donga pangestunipun anggen kula badhe mbangun bales wisma tansah binerkahan Allah Subhanahu wa taala dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah Allahumma amin. Yongger anakku kang tak tresnani Bapak Ibu tansah ndongake saha paring pangestu kanggo kowe anggonmu bakal bebrayan mbangun bali wisma karo calon sisianmu Erina Sofia Gudono. Mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring berkah lan rahmat dadi keluarga kang sakinah mawadah warohmah Allahumma amin. Purno lampahing tata cara paring pangandika saking Bapak Joko Widodo sekalian Ibu Iriana lan ugi atur saking badhe pengantin kakung pun Bagus Kaisang pangarep ngaturaken sembah bekti saya nyuwun tambah donga pangestu. Mugi anggenipun badhe mangun brayat anyar menika tansah watut runtut rerentengan ngantos dumugi kaken-kaken ninen-ninen nirbaya nirsami kala kasembadan kang sinedya jumbuh kang ginayuh awit pangestunipun Rama kalian Ibu. Ing sak mangke matur tengasanipun para tamu ingkang wonten ngajeng bilih wekdal menika Mas Kaisang pangarep ngaturaken sembah bekti saya nyuwun tambah donga pangestu wonten ngarsanipun Rama Ibu. Kalajengaken Bapak Joko Widodo sekalian manunggilaken toya kintunan saking dalemipun badhe pisan wonten ing toya pamorsi ingkang mangke badhe siram badhe pengantin kakung. Sak sisihipun manunggilaken wontenipun toya kintunan saking badhe pisan ugi katunggilaken toya saking sumber pitu saking tuk pitu menika sedayanipun kapendhet saking umbul pengilon telatah telatar menika umbul pengilon menika panyuwunipun supados Mas Kaisang saged ngilo dumateng kawontenan saklebetipun mangun bali griya. Umbul pengilon ingkang angkos pisan saking telatar lajeng ugi kapendhetaken saking umbul pura Mangkunegaran saking Masjid Agung Surakarta ugi umbul penganten saking Pengging saking Istana Merdeka Istana Bogor lan dalem Solo mriki. Kenging menapa dipun pendhetaken umbul saking pitung tuk menika miturut pangandikanipun para winasis sedaya umat kagunganipun Gusti tansah nyuwun pitulungan wonten ngarsanipun Gusti ingkang nguwaosi sedaya kawontenan.
ing salajengipun lampahing tata cara sesuci utawi siraman kagem badhe pengantin kakung kawiwitan dumateng Mas Taufik keparengno hang lajengaken ngaturi para pinisepuh para tamu sinedhani kang dipun suwuni donga pangestu kanthi nyirami badhe pengantin kakung sumangga para rawuh kakung putri nyuwun kungan anggenipun hanyiram badhe temanten menika namung tigang ciduk kemawon tiga menika ngemu suraos mugi-mugi anggenipun Mas Kaisang Bebrayan tansah pikantuk sih rahmating Allah pikantuk sih tresnanipun saking Romo Ibu dalasan garwa. Hadirin yang berbahagia, untuk menyiram calon mempelai pria cukup tiga gayung saja masing-masing orang. Ingkang kos pisan nyuwun kungan dumateng panjenenganipun Bapak Profesor Dr. Muhammad Mahfud MD Sarjana Hukum Sarjana Utami MIP Hakalian Garwo keparengno hanyiram badhe temanten kakung inggih kaliyan menika mangke kalajengaken foto sesarengan temanten utawi badhe temanten kakung dalasan keluarga agung Bapak Joko Widodo. Dipersilakan kepada Bapak Profesor Dr. Muhammad Mahfud MD Sarjana Hukum Sarjana Utama MIP beserta Ibu untuk menyiram memberikan doa restu kepada Mas Kaisang Pangarep. Kaisang Pangarep geng iki badhe dawuh palakrama Erina Sofia arane matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Profesor Dr. Muhammad Mahfud MD Sarjana Hukum Sarjana Utami MIP Hakalian Garwo. Ing salajengipun nyungkungan, dumateng Bapak Jenderal TNI HOR Luhut Binsar Panjaitan MAP Hakalian Garwo. Mohon berkenan kepada Bapak Ibu Jenderal TNI HOR Luhut Binsar Panjaitan MAP beserta istri untuk memberikan doa restunya, menyiram Kaisang Pangarep, memberikan doa restunya dan nanti akan diakhiri dengan foto bersama. Terima kasih kepada yang kami hormati Bapak Jenderal TNI HOR Luhut Binsar Panjaitan MAP beserta Ibu yang telah berkenan memberikan doa restunya menyiram calon mempelai pria. Ing salajengipun ing mangke nyuwun kungan dumateng Ibu Dr. Randa Retno Lestari Priyansari Marsudi LLM beserta suami pada kesempatan ini dimohon berkenan untuk memberikan doa restunya menyiram calon mempelai pria Bagus Kaisang Pangarep. Kaisang Pangarep puniki badhe dawuh palakrama Erina Sofia arane Putri Sulistya ing Warna Tura sing popo kudono Romo Jokowi mangestu mugi manggio raharjo. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Ibu Dr. Randa Retno Lestari Priyansari Marsudi LMM Hakalian Garwo ing salajengipun nyungkungan dumateng panjenenganipun Bapak Marskal TNI Purnawirawan Dr. Honoris Causa Hadi Cahyanto SIP Hakalian Garwo kersa hanyiram badhe temanten kakung pun Bagus Kaisang Pangarep. Para rawuh menawi ingkang nyiram badhe temanten menika gangsal menika ngemusuraos mugi-mugi anggenipun gesang bebrayan badhe temanten pikantuk wonten ing gangsal dinten pasaran taiteng gangsal dinten pakenan pon wagi kliwon legi paing saben dinten pikantuk donga pamuji saking para sepuh tansah jinanggung dening Gusti ingkang murbeng dumadi menawi ingkang hanyiram menika pitu menika jangkepi pitung dinten wonten ing saben dintenipun tansah pikantuk sih rahmating Allah Subhanahu wa taala wontene menawi ingkang hanyiram menika songo menika sampurnaning siraman sesuci babahan hawa songo saranduning badan menungso. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Marskal TNI Purnawirawan Dr. Honoris Causa Hadi Cahyanto SIP Hakalian Garwo ingkang sampun paring donga pamuji hanyiram badhe temanten kakung. Salajengipun nyuwun kungan
Dumateng Bapak Dr. Idong Setiyohusodo, spesialis anak, Hakalian Garwo, Ingri Kalenggan Meniko, Kerso. Rumentahaken so paring tungo pamuji. Dumateng Bagus Kaisang Pangarep, anginipun badi kesang bebrayan, murih Orahayu Widodo Nirboyo Nir ing Sambikolo, Lulus Raharjo Nirboyo Nir ing Sambikolo. Wertine siraman iki sesuci jiwa lan raga, muga jinangkung gustine genya badhe palakrama. Allah hang ganjar santosa dinepena ing reridu bagya mulya kang tentampong ing salajengipun kepareng nelakaken sesihipun dumateng ingkang rayi Mas Gibran Raka Buming Raka Hakalian Garwo. Monggo Mas Gibran, kerso rumentahaken sih tersenanipun dumateng Adi Mas Pangisang Pangarep ingkang binjing badhe lumebet wonten ing samadyaning gesang bebrayan. Mulih manggih bagya mulya dados judu sejati, dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Monggo Mbak Silvi, nggih. Matur nuwun dening ingkang kalenggan menika panjenengan kekalih sampun kersa ngrumutahaken sih tresna panjenengan dumateng ingkang rayi ingkang badhe lelumban samadyaning gesang bebrayan. Para rawuh kakung putri, kalajengaken ingkang kalenggan menika Bapak Bobi Nasution, Hakalian Garwo kepareng hanyiram ingkang rayi Mas Kaisang Pangarep ing pangangkah mugi-mugi anggenipun sami jejodohan tansah jinanggunging Gusti ingkang murbeng dumadi satemah manggih Lulus Raharjo bagyo mulyo sembodo kang jinongko sumbuh kang sarwo ginayuh Lestari Basuki kang Kaesti. Purawuh kakung putri ing salajengipun kepareng hambilas anginipun siraman ingkang putra Kaisang Pangarep Bapak Ibu Joko Widodo. Menawi Ibu ingkang nyiram, Bapak ingkang ngosoki, menawi Bapak ingkang nyiram, Ibu mangke ingkang ngosoki. Nggih. Menika tresna ingkang sejati, tresnanipun Rama Ibu dumateng putra ingkang benjing badhe lumebet wonten ing samadyaning gesang bebrayan. Mugi-mugi para rawuh kakung putri, wondene mungkasi tata cara adat siraman ing kalenggan menika mangke Bapak Ibu Jokowi kepareng paring toya wudu dumateng ingkang putra Mas Kaisang Pangarep saking Kendi Pratolo. Sesuci jiwa lan raga anginipun badhe mlebet wonten ing samadyaning gesang bebrayan mujudaken tata cara ingkang dipun syariataken menapa malih binjing siang tumapak ing tata cara ijab kabul akad nikah ingkang winas lan misakon ghalidho yen menika prajanjen ingkang kiat tumrapipun calon temanten kekalih pramila kanthi sucining lahir lan batos ing pangajap Gusti Allah tansah ngijabahi menapa ingkang dados panyuwunanipun panyuwunan saking Bapak Ibu Insinyur Joko Widodo menapa dene panyuwun saking badhe temanten sarimbit. Kalajengaken ing mangke tata cara pedhet rikma utawi tigas rikma Bucal Sukerto mangke pedhetan rikma badhe dipun dadosaken setunggal kalian rikmanipun ingkang garwa anggen nggih panjenenganipun Roro Erina Sofia Gudono salajengipun badhe katanem wonten ing pelataran dalemipun Suwargi Bapa Gudono. Paripurna menggah tata cara siraman ing wangke Bapa Jokowi Hakalian Garwo badhe ham mecah kendi kanthi asa santi ora niat mecah kendi nangke mecah
nalar lan budine anak kulanang. Kala jengah kening mangke toto coro gindongan, Bapak Jokowi hakalian garwo, kepareng hang gendong Bagus Kaisang Pangarep, lumebet wonten ing samadyaning panti Busono. Porawuh kagung putri, mawantu-wantu panunipun pamengku gati pamengku karso, Bapak Jokowi toto hakalian garwo, awit rawuh panjenengan hanges reni sarining serat cedahan, malah-malah paring dungo pamuji, dumateng putro kinasih, Bagus Kaisang Pangarep. Anginipun badhe mlebet wonten ing samadyaning gesang bebrayan. Mugi-mugi awit kapal bak sekat darman panjenengan kasembuh puja puji putiyasa saking panjenengan. Anginipun gesang bebrayan Mas Kaisang kalian pun Roro Erina Sofia Gudono. Pikantuk berkahing Gusti ingkang murbeng dumati, satemah hamba baro keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Yang berbahagia, untuk selanjutnya akan dilakukan acara tulangan pungkasan ataupun suapan terakhir. Suapan pertama dilakukan oleh ibu tercinta, ibunda tercinta, Ibu Iryana. Suapan dari nasi kuning dilengkapi dengan segala macam lauk pauk yang tersedia. Bahkan ada ingkung juga. Benar sekali. Ini merupakan satu permohonan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa agar kehidupan mereka berkeluarga menjadi utuh selamanya, tidak terpecah-pecah.